lagi garbini utawa lagi meteng ngono. Lho. Lah wong meteng kok dipun Pak niku pripun niku? Jaman sakniki iki apa to sing ora iso ki apa? Aja meneh kok wong meteng dipek. Wong kanca entuk kanca, kanca ngrebut kanca ngono ya akeh kok. Aja meneh kok mburu wong meteng. Pancen jagate wis bubrah wolak-walike jaman. Iki mengko nek diterus-terusake jagat iki bakal ora bisa tentrem. Lajeng pripun Kyai? Wadya balane Dewasrani kae cegaten piye reka dayamu supaya ora bisa munggah ana kayangan. Nggih, sendika ngestokaken dawuh menawi mekaten. Aku tak munggah ana kayangan memanungi lakune Durga wektu dina iki. Durga wis ana kayangan. Aku kang bakal madhangake perkara iki wis mangsa bodha. Muga-muga Sekar kang Ganda Arum tansah ngambar ing kayangan niku. Madep. Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon lir gincanging alis. Oh, ladalah. Iki ana munyuk putih ora pangkling Anoman. Ya dasar kepara nyaka. Lah kok kowe ngadang laku ku ana apa? Ora sah kadyan takon. Kowe bakal munggah ana kayangan aku ngerti. Ayo ora bisa, kowe kudu bali. Ladalah. Entuk bacut ora entuk bacut. Bacut bakal pecah sirahmu. Oh, nantang perkara kelawan Dewasrani. Kala yaksa, cekelen Anoman iki kala yaksa. Woi. Oh. Ladalah. Ana buta semene gedene. Ayo. Ora sulap nyawang aku kowe. Gigit pedhot gulumu kowe. Oi! Ah! Oh! Ah!